Niki pine pundi? Iki langsung ini. Oh, ini. Ya, lho. Ah. 600.000. Oke. Asli tarik mboten? Ya tarik eman-eman kok. Duit dikai rezeki nongklok kok. Ora gelem. Nang bisa. Pinten. Itu paling gelem, Mbak. Enggak mau bakso kamu, Ki. Laku sih. Ini sing pilih ya. Terus? Sing tini kan. Iya. Ini pun jadi 12. Toyo. Oke. Nemato saya nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Nek metu biasa. Tarik nggih nggih. Nggih. Batasnya mboten cair lho niki. Sekitar 20 orang di anu. Kudu hati-hati niki. Serius, Om? Nggih. Wih, kok medeni? Nganu terindikasi dol. Lah ya kok yo aneh-aneh kok dadakan. Kadang kan wong tuane mboten tapi anake. Ya kan kadang anake dolanan ten niku. Aku sasek, Mbak. Budeku. Orang duwe paket aku iki. Masa iya, Om? Nggih. Kok ngeri mentok? Terus aku ki ora tahu. Apa penyebabnya enggak keluar ini piye to, Om? Niki 600 menghitung rian. Ini 600. Aduh, Gini cuma terindikasi kali Kemensos ada nikian itu terdaftar teng jadwal niku wau. Jadi ini nganu kan betul salah. Kadang wong tuane ora anak, ya kan anak sama saya kan malah kancane ngeten niku. iki berarti banyak yang enggak keluar loh. Sekitar 20 orang. Iya. Niki 600 meter ya. Oke, iki 600. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lah aku ki paling ya kudu biaya anak sekolah. Aku beras. Mboten niki nih maksudnya anu nih, niki niku lho. Mboten duwite. Sama adminnya loh, Bude. 600. Harus dosen kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pas nggih. Nggih. Ora diangkat.